Bocah-bocah, ayo diterusake anggone sinau aksara Jawa. Ing pasinaon bebarengan iki, sing arep tak andharake yaiku nulis aksara Jawa nalika nganggo pasangan. Mestine awakmu wis padha ngerti yen pasangan aksara Jawa iku cacahe ya ana 20 padha karo aksara Jawa. Pasangan aksara Jawa iku nulise sakwise patenan sing manggone ana ing tengah. Kejaba patenan H, R, lan NG. Dene ya patenan H, R, lan NG ora nganggo pasangan. Amarga patenan H, R, lan NG wis duweni sandangan dhewe. Yaiku sandangan panyigek wikyan kanggo patenan H, layar kanggo patenan R, cecak kanggo patenan NG, lan pangkon kanggo patenan sakliyane H, R, lan NG sing manggone ing mburi. Bu Herni ambali sepisan maneh ya cah, yen pasangan kuwi nulise sakwise patenan sing manggone ing tengah. Nah, sadurunge nulis aksara Jawa nganggo pasangan, luwih dhisik ayo sinau nulis pasangan aksara Jawa. Diwiwiti aksara H kang ditulis ing sebelahe aksara. No ning ngisore aksara, ca kaya ning ngisore aksara ra, lan ka ning ngisore aksara mirip karo aksarane ka. Do. Nah, ngono kuwi cah do. Ta uga mirip karo aksarane nanging sikile mung siji. So ditulis ning sebelahe aksara kang sebelah ana clerete ning tengah. Wa kaya ngono kuwi lan lo. Nah, ngono kuwi cah lo. Po ditulis ning sebelahe aksara do ning ngisor aksara. Jo uga ning ngisor aksara mirip karo aksara sing mburi. Ya mirip malah padha karo aksarane nyo. Nah, ngono kuwi cah nyo. Mo. Mo. Go padha karo aksara go. Bo. Nah, ana menile ning tengah ning ngisor. To. Nah, to ngono kuwi. Lan sing pungkasan ngo uga mirip karo aksarane. Ayo cah latihan nulis aksara Jawa. Ana sing sak tembung lan ana sing rong tembung. Sing sak tembung tuladhane yaiku sandi. Pertama aksara sa, aksara na, patenan isih nganggo aksara, banjur nang kono nganggo pasangan do. Tuladha liyane kalbu, aksara ka, aksara la, patenan ya. Terus nang kono pasangan ba diwenehi suku. Saiki tuladhane sing rong tembung. Sing rong tembung tuladhane yaiku ana tembung papan tulis. Kawitan yaiku aksara pa, pa maneh, no. Isih aksara ya, patenan isih nganggo aksara. Banjur pasangan to. Pasangan tone diwenehi suku. Aksara la diwenehi 8. Aksara sa aja lali di pangkon amarga panggone ning mburi dhewe. Tuladha sing nomor 2 yaiku ana tembung sandal japit. Wiwitan aksara sa
Banjur no, patenan isih nganggo aksara ya. Terus aksara do, iki patenan neh aksara lo. Pasangan jo, banjur aksara po diwenehi wulu. To ngguri dhewe dipangku. Kanggo gampangake diwenehi tandha. Sing strip iki patenan sing nganggo aksara lan sing centang kuwi pasangane. Iki kanggo gampangake awakmu kabeh nalika nulis aksara Jawa nganggo pasangan. Saiki cah, ayo latihan nulis aksara Jawa. Ana sing mung sak tembung, uga ana sing rong tembung. Coba digatekake.